Oke bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Kembali lagi di channel YouTubeku Kapek Cilik ya. Suwe banget aku ora ngonten video panjang ya. Gila. Kali ini aku bersama Muhammad Jafar Sodik alias Karyo. Alias Karyo bolo. Siapa sing kan sering bolo di sini, sering banget neng muncul neng konten-kontenku dhisik lah, zaman dhisik sebelum dia terjun ke dunia perkontenan. Perkontenan bolo. Dhisik ijik izin-izin bolo, angger tak syuting ini iki aja man, aja aja. Saiki ayo man ke konten, ayo man ke konten ya. Jan jan yo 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 jan. Alhamdulillah aku ya rada iso menginspirasi kanca-kancaku, iso meracuni kanca-kancaku iki bolo. Jan ya yo yo. Piye ya saiki? Racunnya ya racun sing sing out positif lah. Bermanfaat. Nah, betul sekali. Salah siji sedekah jariyah kuwi siji kuwi ana sing jenenge ilmu manfaat, Pak. Ah, Masya Walaupun Allah. kowe wis mati, selama kowe wong mau wis menjalankan, kamu tetap punya pahalanya. Luar biasa. Masya Allah, jan ya. Jan wong apik. Wong apik tenan ya. Alhamdulillah bolo. Ya so piye ya sak piye ya. Pas aku kuwi urung do seneng, urung do paham tentang video konten-konten ngono kuwi bolo, pas aku iki merintis dhewe bolo. Jan yo yo semut tok tapi iki. Semut tok jan. Dhisik iki aku urung, aku merintis dhewe cah. Kanca-kancaku durung nek sing durung seneng lho, durung apa? Durung pengin, durung ngono kuwi. Bareng aku gawe wis saiki wis yo urung dhuwur sih yo, isih merintis, saiki do mulai do ketularan yo tak racuni cah sebenarnya. Tak racuni, ayo gawe konten, ayo gawe konten. Akhirnya iki keracunan siji bolo. Wong iki pokoke keracunan. Alhamdulillah aku iso ngajak kanca-kancaku iki. Nah, alhamdulillah banget ya. Tapi iki aku suwe gak gawe video panjang yo. Aku wis gak gawe video panjang saiki. Mbuh. Soalnya ya HP-ne bareng kuwi iki anu yo urung diupdate kayak iki. Alhamdulillah wingi cair saka affiliate, iso nggo ngupdate HP bolo. Alhamdulillah. Jan tenan. Jan yo yo yo. Iki teles lho yo. Teles lho. Apa nih? Ora teles kok tiban kuwi. Eh? Masa? Terus mau kuwi dipangan ora, Cuk? Oke. Alhamdulillah karya mau kuwi ket wingi sebenarnya, ket ndek kapan yo? Kowe WA WA wae pengen ngajak ngopi, ngajak ngopi. 10 hari yang lalu, Mas. Eh. Ya wong iki WA wae bolo, kapan selowan, kapan selo, kapan selo, rene ngopi, rene ngopi. Nah, ya alhamdulillah iki pas di waktu kesempatan malam Senin. Malam Senin iki aku selo bolo. Oke, aku iso kayak sesuk Prei. Tanggal merah yo, tanggal merah alhamdulillah iso nekani boloku iki bolo. Kanca lawas. Jan kanca kenal iki ket jaman lahir iki jeneng ADR. Oke. Iki dhisik yo kanca dhisik lah, suwe yo. Suwe-suwe. 2017 ya. 2017 kita bertemu. Heeh. Kita sering nongkrong, main, tukar cerita, sharing, saling menguatkan. Nah, benar. Ya, alhamdulillah jadi seperti inilah, walaupun belum jadi apa-apa, yang penting kita bisa seperti menerima ini. keadaan. Nah, walaupun belum bisa apa seperti yang lain, kita masih bisa dikasih seperti ini. Oke, betul. Iya. Ya paling enggak cukup lah. Nah, Dewe pengen tuku kopi cukup. Enek, Pengen tuku rokok, enek. Nah, pengen tuku pulsa, enek pulsa. Enek. Pengen tuku motor, urung enek. Enek. Lah wis kacau sumpah. Wis sing mari kacau bolo, tapi tetep disyukuri bolo. Akeh sithik rezeki iki, sing penting dhewe wis obah. Ya kan? Sing penting Obah. Sing penting ngene, Mas. Apa? Kita bukan saling menasihati ya. Kita sharing-sharing aja. Iya, betul. Yang penting siji, kita selalu bersyukur. Bersyukurnya ada cuma di mulut lah. Jangan cuma di mulut. Jangan cuma di mulut. Jadi bedanya apa ya kalau cuma di mulut? Makanya sing ora konangan. Artinya kan dia kan lolos dari gebukan orang. Dia juga alhamdulillah, Bang. Jadi kita itu harus ada bedanya sama maling itu karena syukur kita dengan menghadap Allah juga. Jangan lupa sholatnya, jangan lupa sedekahnya. Gitu. Kalau kita cuma bersyukur di mulut, sama kayak maling. Maling ketahuan, dia jadi nggak ketahuan, jadi nggak orang. Tetap bersyukur, alhamdulillah. Jadi kita tetap harus ada bedanya rasa syukur kita sama maling. Ya ini bolo duwe kanca pesantren ini kadang iso menasihati, iso ngei saran pas awake dhewe buntu ngono kuwi lho, bolo. Alhamdulillah nek pas Pesantren sing ora kebagian sarung kan. Sing ora kebagian sarung, jadi wis bilane esuk ngopi, awan ngopi, sore ya ngopi. Sarunge ngandi? Ora kebagian. Arep kebagian kentekan stok berarti. Sing penting apa? Sing penting gak wae dhewe sih. Ketika kita dapat lebih, kita bagi pada orang lain. Allah jan bolo kowe iki alhamdulillah, bolo. Wonge lulusan ke pondok pesantren endi? Lirboyo ya? Pondok Indah. Pondok Indah, masyaallah. Jan ayo. Jan yo. Jan. Aku wis mikir pondok Lirboyo, Pondok Indah jan. Yo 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 yo. Jan. Iki wis pramare muring penonton. Ayo. Yang penting siji kan. Apa? انظر من قال ولا تنظر من قال. Artinya? Kamu jangan melihat siapa yang berbicara, tapi perkataannya saja. Walaupun orang itu yang berbicara itu anak kecil, orang jahat, penjahat, penjamret, kalau omongan dia bagus, kamu pakai. Yang penting omongannya. Betul, bolo. Setuju ora, bolo? Harus setuju. Harus setuju pokoknya. Karena apa ya? Semua yang terlihat baik, belum tentu di dalamnya juga baik. Nah, Ibaratnya kayak gitu, bukan kita sujud sama orang yang tampilan jelek ya, bukan. Jadi kita harus selalu punya rasa husnuzon sama orang lain. Pokoknya siapapun itu tergantung yang cerita. Ya, benar, Pak. Ceritanya. Nah, tergantung ceritanya. Semua itu sebenarnya kita harus berbuat baik walaupun tidak dianggap baik. Nah, betul sekali, bolo jan. Yo yo yo, suwe banget iki nonton. Ayo bolo, boloku mbok di anu nih. Diledakane bolo, suwe banget ra ngonten iki. Ora ono panjang. Soalnya bingung arep konten opo. Waduh. Iki bolo alhamdulillah iso ngopi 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 justice bolo. Iki saya jadi konten kreator bolo justice, penghasilannya lumayan ngeri lah. Alhamdulillah. Iya kan, alhamdulillah. Nang udut, nang mangan, Nah. nang tuku galon. Sing penting kan orang rapoti wong dhisik jenenge. Betul. Sekiranya yen kawan ora bisa main kebut bisa main duit akeh ning wong. Senggane koyo orang repoti sih. Pertama pesan ku aku di situ. Bukan buat orang, buat saya sendiri. Nah, betul sekali bolo. Ngono sih, sing penting kok dhewe baru nek luwe iso dinggo wong liya, mesti kata-katane. Kata-kata nasihat. Ketutupan ora ya? Dorong sing Oh, 10 menit iki bolo tak isi karo vlog-vlog gabut ra apa ya bolo. Oh, isi video panjang soalnya. Iki aku bar ngojek bolo. Bar ngojek langsung diundang yo pas los yang yo wis iku rong turu. Aku iso gas rene dikasih kopi bolo, alhamdulillah. Sing penting siji kan. Apa kuwi? Ngesuk aja kawanan nonton wong kerja. Peh. Benar. Aja kawanan. Kuwi sing paling penting. Ya, yang paling penting kuwi. Pokoknya kita harus melihat orang-orang bekerja di saat orang-orang pada sibuk. Pokoknya dhewe kudu iso justice di usia muda. Betul. Bener gak? Oh, pokoknya dadi nom-nom ae taat tapi piye katakan? Gaul, gaul. Pokoknya Kita dadi gaul tapi pokoknya iso dadi nom-noman. Gaul tapi taat. Ya. Nah, betul bolo. Krungu ora ora ta? Krungu, krungu, krungu wis tok. Ngono bolo, kayak ya wis lah, kanggo ngisi ke isan-isan video kok iki alhamdulillah bolos oleh kanca konten. Soalnya nek dhewe iki sepot kecut, aduh. Wis ngono wae lah ya. Kita tutup video hari ini, bolo. Matur suwun ya sing wis nonton, aja lali tonton, bolo. Gen tambah semangat aku ngonten iki, ya kan? Jangan lupa subscribe, subscribe. Nah, YouTube Mas Kape. YouTube-nya. Selalu support, selalu support. Gak ada salahnya kan? Nah. Satu klik buat Mas Kape. Nah, iya. Barangkali satu klik Anda bisa memasukkan bisa mewujudkan impian Mas Kape. Ya susah kan? Gurung ngewangi jempol tok lho, kowe wis oleh pahala. Bener gak ya? Ya betul. Ya ngono wae bolo. Matur suwun wis sing wis nonton, aja lali like, komen, dan subscribe. Kata-kata hari ini ya, penutupan. Wis lah. Era kata-kata langsung. Tuku paku, tuku semen. Apa ke? Besok dina Senin. Oke, bolo, matur suwun.